Tru, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa ki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mon. Ora delunggungi sorone Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis mari, Tru. Wis. Wis ora Bagong kuwi to? Aku wis Baladewa iki lho, sandhangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini arep mati ngono kowe. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg karo aja tenguk, Werkudara iki ra iso tenguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek sinuwun mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara sudet. Aku dereng mlendrung. Nyai Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sawanipun ing Ngrogo Ndrawati. Mun jo atur ngeso paduka Nyai Prabu bilih. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu. Sangetan dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi ngamarta krana dawuh pangendika paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah. Tindak sepecak tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sebab menapa dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Yayi, kula nuwun sewu. Male-male menapa sampun wonten tigang candra tang lenggane kang dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados nampi laing Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya mongso kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka nglampahi salinanipun semek ron raja malah bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Ndrawati. Nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe arep-arep pisang dhateng pangandharipun kadang kula Yai Ndrawati babar pisan boten. Nanging sangat boten nginten babar pisan. Wanci enjing Yai Kresna sampun kemareng sowan wonten Gari Mandura. Sarwiya tawang tawang waspa. Sarang kula dangu menapa to sababipun dene Yai Prabu Ndrawati sowan dhateng negari Mandura. Nedya nganti dhateng ngoroko ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ing kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna ing saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Supados saturipun Yai Prabu Ndrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Saengga Yai Prabu sakadang saged mirat penandhang ing tumanduk wonten negari Ndrawati. Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Menapa ing sampun dipun dawaken Koko Prabu Mandura? Nyatanipun Pandhawa ngelenggana babakan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sak mangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika. Kula aturi angicali jigo kelawan pekewa durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang mboten badhe selak. Kresna kakangku. Moro kage matuk mendika karo adi munjo dipati. Nadyan aku mbok dawi munggah gunung, mudun jurang yen perlu jegur segoro.
aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning Projing Ndorowati. Koko Prabu, nadyan ingkang rayi Madukara. Bebasan kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun Projing Ndorowati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ing aurat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana padhang lelampahanipun Projing Ndoroko. Semantul ugi nadyan ingkang rayi ragil kadhawan supados melampahi ing tebih. Kula ugi mboten badhe selak, Koko Prabu, monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu, midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang Paduka Pandhawa. Yayi. Sangetan dadosaken bombong raosing manahipun ing Raka Ndorowati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sak kadang boten badhe selak. Miturut dawing jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Ndorowati. Sarana Yayi Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndorowati. Yayi Prabu ngamarta. Koko Prabu, sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten, kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babagan anggen paduka badhe amboyong pustaka Jamus kelima sada krana mugi andadosna ing kawuningan. Bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi ngamarta piyambak, namung menika Pandhawa ugi andarbeni. Mila langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Si Adi matur karampun Kakang, mbok menawa Si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabing Ndorowati yen to negara ing Dwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Yen panjen kuwi dadi sarana waluyaning Projing Ndorowati, aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen pancen pusaka arep mbok paringake mangsa borong, heli ngono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa yen bakal disandang dening para Pandhawa ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teko Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas. Yo Arjuna, Koko Prabu, mboten nami arep bareng babi sang dateng pangandikanipun Kakang Mas Yodimati. Nadan ingkang rayi semanten ugi kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi nakula. Iya, nadan ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa, sira darbe atur menapa opong Yayi menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjo atur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya yo Yayi, mongso borong keparang badhe sumire radi mingset anggen kula sowan nesa paduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil. Kula nuwun amit pasang kali mantabe tinebena ing ladoni demawang tawang-tawang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi ragil punjo atrasa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa, sira darbe atur apa? Teka sira tumuli maju ning ngarsanipun Kakang. Apa darbe penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh? Mara matur marang pun Kakang. Nun nggih. Menawi lepatan pun aturipun ingkang rayi pun ragil kula nyadong deduka ing sakalangkung kathah ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Kula nuwun sewu. Menawi sedaya para pepundhen para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Yodipati, Kakang Mas Madukara, Kakang Mas Sawo Jajar, sedaya ngiklasaken pustaka Mang Jamus kelima sada menika dipun asta dening Koko Prabu Ndorowati supados kinarya tumbal wadaling Projing Ndoroko. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, win kula mboten condong. Lirik kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih? Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus kelima sada menika kula nuwun sewu menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus kelima sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta.
langkung-langkung. Sareng Koko Prabu Darawati paring dawuh, menawi pusaka menika mungkin arya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun mapunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tan wandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Klimasada. Kosik Sedewa. Sedewa, kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kondurake marang Kyai Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun mestani tumbal menika caranipun tiyang karang pradesan menika dipun petak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Darawati tan wandhe mboten badhe wangsul, mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa, iya wonten dawuh Kakang Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadang musepo Werkudara Janaka nekula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe kok ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Darawati. Kula nuwun mapunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Kakang Prabu Darawati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Monggo piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane tangetang bapa labanipun Kakang Rabing Darawati, lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatah sing gadah piutang kathah kaliyan Kakang Prabu Darawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe ngarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yang sesok aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nek labuh menika mboten lahir batin. Walah dalah. Malah nyolo wethak. Kowe malah nrambul karo krembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Kakang Prabu, nuwun mapunten menika perkawis pustaka Jamus Klimasada. Mboten perkawis menapa-menapa, mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Kakang Prabu Darawati. Ning menawi wonten setunggal ingkang gondheli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Darawati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Darawati, sing gondheli kowe, tegese kowe wani karo kadhamu tuwa, noteng Darawati apa dina noteng Mandura. Kula mampunten menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Kakang Prabu Darawati, kula mboten matur nek kula wani karo Kakang Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Klimasada. Wah. Menawi ngaten negari Darawati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negaranipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Kula nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun Kakang Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerweteh ya bedet sewu nebo pategalan. Nerwili ya gerojo kanucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Iye ngertos Kakang Prabu Darawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Kok ora Bundarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sklimah, tindak sepecak mboten nate kantun tantes tetarosan kan Kakang Prabu Darawati. Tegese antaraning Darawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal inggih mboten sagedipun pisahaken. Ngamarta inggih Darawati, Darawati inggih Ngamarta. Lha ngopo cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedake antaraning Darawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Klimasada arti boyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedake. Nuwun mapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to. Ngampil kok pusaka? Menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Kakang Prabu Darawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya wadal tumbal negari Darawati, sepisan kula mboten pikantuk, angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi waliyanipun Projeng Darawati menika ginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Klimasada. Yen ngono kowe wani karo kadhangmu tuwa ing Darawati, mboten kena ngapa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu.
Ngapunten jenengan Koko Prabu Puntadewa, Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika kulo nuwun sewu mung merga keputangan budi. Kulo nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kulo tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda jaya bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Ndarawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam Padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning Lamban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning alam Padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal Padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Wis sarujuk apa ora? Ya nyuwun mahapunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok Prabu menika kendel rum piye? Mangkel aku Sedewa kok. Pendak-pendak sing gawe perkara iki mesti Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondeli pustaka Jamus Jimat Liwasada. Nggih, kula nyuwun pamunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang ngrayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modar kuwi. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Werkudara. Nggih. Keladuk nggone Siadi. Paring duka kelawan kadang muragil. Wis ben. Yayi, yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa. Iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka Dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku ku alon. Diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung. Malah wani ngentulani rembuk kadang tuwa, jarine kadang tuwa gantine wong tuwa. Kena ngopo kok malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Koko Prabu menika lho. Lho tenan kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan. Iya. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Koko Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil tak goleane. Aja kuwatir, kowe rasah duwe rasa rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit limo ora bakal ana ingkang jejer. Koko Prabu, wonten timbalan ngadhawu. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng Sedewa sampun mboten wonten monggo. Kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat Liwasada. Aduh, yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pusaka pustaka Jamus Liwasada. Kusik. Rawing Si Adi Ndarawati karo pun Kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kondur kok Si Adi kondur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndarawati sampun Padang. Kula tumuntun kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkung wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Thank you.
Werkudara. Nggih. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku kok cocok karo pancana kae. Jare Dit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Dadi rugi ra. Lah terus kudu suntik. Jaluk Dit. Ah, Petro iki mbadarke senengane. Petro dalem Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. We, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora kowe. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengantunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petro Kantung Bolong Ndara Rejo Saprapatamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng nglantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga nunggun mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan gadhi sekecake nggih? Yo. Penasal unjukan durung. Sami. Petruk Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Petro wonten dawuh. Eneng apa Petro teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan? Punapata merah hengson prihatin mas Bagong micil tuda tanpa karyo sangkang renemekan Gusti Kelong Rino
sak sekar nyong. Ono kawan, ono podene siro tak timbali malah nangis. Petro maturo yogene ono lelakon opo ono kawan. Duh mahabunten, kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ono opo. Mergi kanan karang kajembel niki peteng. Ya Kang, wong listrike mati. Lah kira entuk-entukan ra tak kei kowe yakin. Kowe ra mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sih. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Mboten kang nyono-nyono napa sinuwun puntul dewane mboten mireng kabar. Ora Petro, Ndara Karo Jara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anten sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mulo nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehe monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru, saya seru ngorok teng riki niki mergo kok kean udut. Inggih. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Urkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah sakniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowanana ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki mriya diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang.
mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin kaping 3 lho. Nek mari ya mbek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten wonten kali gareng ya mboten wonten kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didungsik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon nang pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapae? Ratu dilunggu sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun, Tan. Kowe tak jarwani ya Petruk nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana ning ngono ta, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kok. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, ji, ro, lu, pat. Lho, kok meng bapak, Tru? Bapak kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petruk nggih. Kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipotok-potok pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinuwun Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku gondheli pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijab nganti suwe banyu sinarin niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli gondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang semban. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan.
pusaka kok disilih-silih kene iku mboten ajeng ngonto dayane. Dadi nek Sinuhun Durawati nyuwun ngambil pusaka James Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gege ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondhel niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjodipati. Dora Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngenten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Kuwi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggodani pustaka jamu sing dimaksud Masada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyon ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kulo tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuding-nuding. Sampean ngaku aja goro, satria kuwi nek goro cethel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajempel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Dira lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manembae tabri. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing akarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ora satriya. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nak omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro? Hah? Nek kanan kaya ngene sampean notoh ke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang toto kramamu karo aku.
Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo aku teratapan teratapan dek malah ayo saiki we ngejawab Truk wong sulana truk lah piye aku ora patek wani nek ngene kowe jireh ora kene kene wong kene wis kebancut nyegur kali maju yo klebus mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nang nyeblong kali ndodok sik. Ngudu gak ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa. Mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngaparto kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki gong sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kuwi? Nek kaya aku wis sebacut nantang niki iso luweh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek gethik. Metu ngopo? Iye Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sopo sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Remata Majati yen tinimbaran pustaka jamus Miang Jimat Liwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan ning negara Ngamarta. Terus aku matur nang Sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trimo. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho, ora nantang. Mengko lan mengko pengen sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbak aku wedi karo kaya ya? Nanti papane wong bondo itu metu jopo lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njopo. Rajos. Jiri. Ora sakakan gelem tanpa kono ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku padha. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu, Koko Prabu. Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Santai. Sing repot rak kono.
Mungkin rum siap-siap karo yo mangkat yo saiki ndak salah ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Punten Dewa barang kok tentang. Yo sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka lan men pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nekula lan men pamit nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Jaluk sing ati-ati ning sambi kula. Waduh kok bolak-balik lho omong. Ya mangku lunga sik ya. Inggih wis tak kendhawu. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya jam. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to, inggih. 081-125-250-375. Aku menghitung-hitungan. Inggi. Kau ya dimu kok? Inggi. Kau banget. Kau ya josok salin nganggonya dimu ya? Inggi. Sandangannya josok ganti. Inggi. Nganggonya dimu kini atau enggak? Iso tak cantol ke pundaknya niki. Saking gede nih. Kula tepung kau wis ngerasani pakaian dalem. Aku ngarepi dimu. Aku kenal dia. Nyon pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding panakawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada rawero dosare kabeh Bathara Narada ini mesok sok Petro sadol rame teng jero gludak-gluduk sing dameke nggih kula ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit iya sing ati-ati bareng iya pun ya Ndara Janaka iya sing ati-ati Bagong Ndara Sembadra sehat to sehat Ndara Srikandi. Iya waras Bagong. Syukur. Pun ndarane kula. Iya Bagong sing ati-atine ning nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Petro ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna ae gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak elekke truk. Iso meneng ora? Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngonten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njeng ampun gawe anu tatu antine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati. Ndara Abimanyu sehat. Sehat. Ndara nak kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Kok ya Nak? Nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Selak Petro malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Degdaya Sekti Kalintang Jayaning Perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya ta? Iya. Ngoten nggih? Iya. Areng. Iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Kok iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung. Ayo, kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit-pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas.
Nggih. Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit tok. Bagong Ratu Lenggah Siniwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara nek kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih. Iya. Eh. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki ora Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Iya. Kangge menapa? Nek asli sik. Panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken. Iki-iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae piye? Nggih, nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna Patih Handaka wono. Maju kene Dimas jan nistaken dawuh. Yaya Juma nun paring adaw. Kan murungu negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau. Koko Prabu. Kepareng paring dawuh menapa? Tatanan para kawuran Wajabala aja nganten ing kasemya ing aradan luwe-luwe. Bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata apa kawan Pandhawa nun nistaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula lunting dening dawuh Koko Prabu budhal nongkang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawono nun nistaken dawuh yen pamit madal pasilan kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nekula. Gatot, wonten imbalan ing dawuh Rama Kyai. Antarja, wonten imbalan ing dawuh Rama Kyai. Antasena, piye, Pak? Anane kowe tak timbali supaya madhep ngarsaning wong tuamu. Dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk. Wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthi bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuhamu Jodipati, malah sajae Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase ponokawan wong batur teko wani karo wong atuhamu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kandung bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kandung bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsani wong tuamu aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestaken dawuh. Antarja wonten timbalan golek Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Lho nggih, ngestaken dawuh Antasena. Piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturna marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang karo kanca Kakang Antarja saguh goleki ponakan Petruk, nek aku diskusike, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesthi eneng perkara, mesthi eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk kuwi. Petruk ki abdi sing setya bekti karo bendoro, abdi sing bangun miturut karo bendoro. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk belani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta
nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Kinaryo tumbal wadaling Projeng Dorowati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa, wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula sawujajar. Wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajae ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandheng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel, Petruk tak depok sinahmu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Yo. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing bener dhewe kok sik. Ora perkara bener. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kuwi kulino gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar, tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru, kleru. Wah, caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngelokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung Mak Cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak Cilik Sedewa tok tundung mergo nggodhele pustaka Jamus Lima Sada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku Mak Cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Durawati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Durawati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Durawati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ini wis tak antepi, nek nganti dawani jatuh si Petruk, iki salin perkarane. Aku ngiwangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe wong loro, ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ora mentolo. Aku kuwi arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate dikudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakane karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rodo mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu. Nek ora iso dibenerke, paripaksa aku wani karo bapak. Kanon, wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk ning kene wae yo dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mawonten Rama Kyai. Nyuwun mawonten menika mangke salin bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten berkawis sajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening Sanghyaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan kula nyuwun pamapunten. Antarja mangkat, nyuwun pamapunten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta.
Ayo, arep apa kowe? Piye saiki? Iki ada manut karo aku mergo iki yo pancen mikir tenan nek mungsu karo Petruk kono jajal. Aku rasane wangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti, Petruk karo Popono kawan kawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar iki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk kuwi isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo, satriya kondang kaluking rat. Arep kowe otot kawat balung wesi. Ning Petruk ke ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mingkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Nare mangkat mangkat to. Kang Antur Joki mangkat to. Petruk ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kene ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas opo wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora sah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Turu dengkulmu mlocot. Gatot nyuwun pangapunten, Hondorjo nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake. Ora dingonoke kok arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iku ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapa Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapa Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapa Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama, ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang, wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Torjo. Yo, aku manut Dimas Untosena. Yo, melu aku, Kang. Gong. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Heh, ndadak nantang Ndoro Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werkudara barang Ndoro Werkudara maju terus kowe mundur, nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndoro Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni lho Ndoro Werkudara. Ha kowe? Aku yo katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung ngarep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsu. Lho. Mungsumu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter trimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndoro Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isane ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora digdaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Omonganmu ora ketemu gugu ora. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu wae kok mulai yo. Mulai piye?
mulih neng nganti mulih neng Karang Kadempel matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mecicil. Ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono. Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petro? Pak Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka jamur Sripasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulai kelangan bapak, luang neng kene dadi bledok. Sidede blegok bodo-bodo. Si bledok apa? Si gedede bledok apa? Angel kata-katane. Mono wae. Wis diikhlaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mule aku nuntut Ndara Werkudara kok kowe mung sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh, ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Ora gegandapan. Mulak-malek kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Totok-totok ngono kok totok-totok saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta yo. Yo. Mlayu nang ndi? Muleh. Iki awak dhewe. Mati tenan, Gom. Mergane mati tenan. Ah, modar tenan iki. Kowe ngopo? Kowe ngopo, lho? Mlayu nang ndi? Rono. Ati, Kang. Ora ana nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngopo jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara iki ngandhake anak-anake. Giatut kok jontor-jontor sena. Terus kok nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsu wong tuane. Gatut kok jontor-jontor sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur. Aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena. Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. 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 Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Sira dirembat grek. Wah. Kap grek. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu ae. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hahaha.
srene. Aku nang kene wae truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena iki ra apa-apa. Asem. Ambike njuk ngapura. Nang ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha le petuk, ha to. Guyon ah. Dilubah. Wis wong tuwa kok dicilubah ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus metu njaba rame banget. Riko Bagong malam-malam mendiyo minggat tadi weh kula aling-aling bakul dawet terus melipir lunga ula terus tekan gini iki lagu ini mau dundang bapak bu timbali ke Romo kon gula iki karo Bagong kon bonto tani kon ngerincung sikile mudar ora weh tekan gini ngopo mundur terus sampean wangsulan pribon. Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crito nene-nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti critane? Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang karo Kakang Torjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Waya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau rata itu gitu. Ora ya tak ngedolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon majuke nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra. Dandani nopo? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya, nendi le nyewa nendi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lha tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirang ke rombongan kok. Lancang sah. Kowe nek cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh,
Om biyen iki njukuke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni. Ngene Gatotkaca. Nanggre dalange Anoman. Ngajalange sapa? Antasena gundul mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, lha kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggo ana Baladewa ngembar mati glanjang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca di mati kowe bles. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil-kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gongge. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta nggih monggo. Ngempet-ampegan. Ayo, Truk. Iya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ngeleng lho. Aja gembelo sirahe. Teh sapa iki, Mas? Tehmu. Aku kok mangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra mangling aku. Wis ndak kok kean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ngasepi sumimpen telenging kalbu ong pambukaning warana tarlen saking ong ical wujuding iki ora bagong miwah karo ape truk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Truk, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantra sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten apa-apa saanane mon. Ora delunggung isorone, Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi to. Aku wis Baladewa iki lho, sandhangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mati ngono kowe, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandananku.
wangun ning niki bakale mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek sinuwun Mandura ngerti tenan. Loh, iki aku ngedhep kaca, jejeki sirammu. Iki. Wah, ana werku Ndara Suden. Aku dereng mlendrung. Apa nek sujud kudu mlendrung apa? Ah kudu ora ketang sithik. Ana mlendrung ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pak Dhe, pengis tuku tambahan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bapa werku Ndara. Aku mau dadi werku anu Baladewa wae, Tru. Ora wis, wis angel diganti wis gawe wis. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wong. Wis, wis aja diwah-wahi ya, aja. Anu opo rasa diputer-puter, Go? Nggih. Ndak wah volumene, nggih. Bapa werku Ndara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapa. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeh wae wae wae. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena. Anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja gunuman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Yo, ke yo Antasena. Bapakmu ora bakal gunuman sing elek-elek. Ora ku Ndara Slamet to, Yai? Pangadure Baladewa kakakku slamet tapi. Pun ngenten niku ora apik pun, mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek pekonipan. Yo, werku Ndara. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandangi karo Nata Mandura apa dene werku Ndara. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Ih, tangane kleru. Ki ning kene. Wis, pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara aku arep diajar malah ciloko. Iya. Nganggo kata-kata ku. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing metuke apa kowe siki? Kowe siki. Aku siki? Iya. Lah kok arep Bali. Loh. Aja Bali iki didandani Ndara Antasena kaya ngene iki men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kong slet ta, Dro. Telake mingsle. Ngacik nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, lek iki anak warna bola dewa karpe mi barata
jalan ati iblis lanat. Iki aku kok medhep kaca kuwi. Iki sapa iki kok nyandang cara Baladewa iki? Lah jan. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungguru aja ngawuh gawar ngawur. Iki Tata Mandura Prabu Baladewa. Ya apa ora werku Tara? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi saksi yen to iki Tata Mandura Prabu Baladewa. Ya apa ora werku Tara? Iya. Wah, panuswane jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembali karo aku iki Meng Petro. Iso nyoro padha karo Baladewa Meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora sang dadaku yen genem tanpa guna. Ayo nang ngene. Ditemtokke kowe apa aku sing tekani mati? Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso. Dadaran kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Aku dorong. Sadron Jodi mati. Wah, kowe ngembari karo werku Dara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu werku Dara. Aku werku Dara, tutu werku Dara. Wah, edan. Yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ning asta kang mitiran ning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan gone Syadi tak kanthi yang mengajab supaya Prabu Negara Ngamarta mergo pun kakang nyumpeno yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho mula kuwatir penggaling pun kakang tu mulih Syadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak jabaning rangkah Negara Ngamarta kasinggihan lha kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadowan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokan ning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa, Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werku Dara ya gelut karo Werku Dara kae iki lelakon apa, Setyaki? Wonten pundi? Mrene to kae sawangen. Satu ngiring lampaning edapi-edapi kok ora Bu piye kok ora Bu menika titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lampaning ingkang dereng kelampah meski mawon kok ora Bu mboten badhe kekilapan dhateng lampan menika marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken
katri kumulong mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Pun menapa kok gumujeng? Lah bareng tak waspadake Kakang Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabeda Kakang Prabu Mandura. Iye. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku ngerandu gumbolo kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki. Ana ning kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo bendara iki eneng lakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jangan ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istaken dawuh. Ayo sedaki sawi kula diraken ora Bu. Dwinares swara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnani marang diabanon cinawi.
Kresna, wonten dawuh. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembali para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembali marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, inggih kula ngertos. Kok Prabu sare? Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Warku durung tak idiake sirae. Kresmen. Kresna. Aja mbok pisah. Lah idai-idai men ora keju awake. Iya iya ya Warku Dara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula aturi sabar. Ing atase wong kang kene Ndra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misal ora mereka. Nggih. Menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petro ora aturi kendel. Lho, aja ngawuh gawar ngawur. Aku dudu Petro. Wis to. Ora sang ngapusi karo aku. Petro wae dudu. Tutu, senjata cakra taman. Ya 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 Petro, Petro. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idiake ndase. Wah, ngembari karo Warku Dara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu. Aku adimu Warku Dara. Iya, ya Warku Dara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih pilih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine kagang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Warku Dara aja semrut Warku Dara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petro kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon kakang mergo pon kakang belani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kose to. Si Adira lagi wene mrasuk karo Gorong Amarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Garing Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kora Bu nembe kemawon kora Bu Ndrawati rawuh wonten Garing Amarta. Lho kose. Kose ra. Lah sing gawa pustaka Jamus Kliwasa dingi mosok. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Kliwasa ngandhakake Ndrawati ke taman pegeblok ing mau sapa? Lah ra tenan to. Wah, tak. Wah, Warku Dara piye Warku Dara? Warku Dara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon kakang mentolo karo Petro, kamu kowe mentolo karo Bagong kok tadi iki piye Warku Dara? Wah. Rasano. Wong kene ket susu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lha kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka jaman semana dudu kowe. Sanes. Kula nembe sowan. Waduh ciloko. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Warku Dara nundung minggat Sedewa. Warku Dara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu berkurandis aku. Lho kok dadi kaya ngono Warku Dara?
sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep wong sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wala idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Kuwi Prabu piye? Satrio tuwin alindro menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Nggih. Piye yai? Lur, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Anggone kaya bola dewa tenan iki lho. Luming muni yai kok ora entuk iki yaimu dhewe wong piye? Iki yaine wong pirang-pirang. Piye yai? Kok Prabu sak menika nglaturi salin kados wingi uni. Lho, salin piye? Ya ini kurang ada salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa iso Antasena. Kuwi Pak Ciloko. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan tok kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo iki tengok kene. Yo. Ngadep rene. Baji kering bareng ditotok suarane Bagong ngampleng cengeng e ra siap e bali kaya wingi ngene ora kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rupata Majati, waluyung kene nandhang raga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petro endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang. Nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ora iso apa meming mripate tok sing kedhap kedhip. Enak diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Abeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena, Kang Putra. Wah, caedan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke kan kula mung manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik tak sowan ning Arang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka jamur di Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih, nggih.
tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pahit. Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pirae, Tru? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Abang kok 100. Nah, seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpung loro. Heeh. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pakde Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae, isih. Caopen e. Wis padha mangkat to niki ngestakne nyuwun pamit jinun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngene iki. Koko Prabu. Nggih. Tengampan ngaten menika kala wau anginipun badhe ngudari saestu angel. Yo, pun kakang nyuwun ngapura. Yen nganti pun kakang luput, kalimput merga saka pokal gawe menungso ing Mimbunata Ndarawati. Wekasan Nyidra Pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Mugi-mugi kemawon dumawaing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan Pustaka Jamus Limasada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yo, muga-muga Kresna. Kaho Prabu. Nggih. Kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadhar tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen kandinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sediwa durung bali. Mengko diaturake kawanan Kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplek kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatange Jawantah. Yo. Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadhang tumrap ing negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo. Pun kakang ya bakal suan ngersani kakang Badranaya. Wah, ayo tak dereake Kresna kakangku. Kaka Prabu kendel wonten garing amarga. Yo Kresna. Kakang Semar. Nyoto kepala bener. Apa ing dadi ature pono kawan Petruk. Yen to kakang Nayantaka nandhang ruga, kakang Pandhawa wis kepareng suan ning Karang Kadempel. Ya mung kurang jangkep suaning Pandhawa. Krana mindrane bendaramu wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus Kelimasada Kakang Nayantaka Kakang Semar aja kaya mengkono kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga Kakang Semar Nata Ndarawati wis sowan nderekake lawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah Dipol aja kaya bocah cilik Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi Pak, maras. Mati mar. Lho. Diam ora. Anu, mari wong hurufe kleru wae, Tru. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane iki lho, bajetan-bajetan ora. Ponokawan Petruk padha menengo sawetara. Ponokawan padha sawetara menengo. Kakang. Pandhawa gotang. Wragil Pandhawa Bumi Ratawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senajan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati nanging kabeh lelakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Kelimasada uga murca saka negara Ngamarta. Yen kakang
tansah nandang rogo kaya mengkono kepiye nggone pusaka bakal kondur marang Projeng Amarta Kakang Nayantaka nadyan rogo wis datan nglawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepundhen Pandhawa grayah-grayah iku ora Semar sigra wungu saking nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa Wahnata ing Darawati. Ratap adhi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa gutang. Wragil Pandhawa murca, Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Boten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking Jamrut Hirgeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepundhen kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sak kadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika kathah telik Mangindra Jala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyoto, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Loh. Kok kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus lho, Men. Metro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kyai Semar Badranaya. Niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kakang Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang mboyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesae Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa aku. Ndara Werkudara. Yo. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung Kang Rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka-pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gudang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo Rayi sampeyan Ndara Sedewa. Tok. Kuwi jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duruk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng tung. Engko nek sesek banget. Wis lambat lang nek. Semar wis waras itu. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kudu kudu bali. Hei! Ndara Werkudara terus pucet. Jelantah, Ndara Janaka Melayu, Ndara Kresna Melayu. Sing wani kami Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa kira tau lari-lari kok. Mulah kaya kendu. Maksudnya kira tau Melayu. Truk,
kakekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng riki, Den. Bun, mang pitados. Mangke bakale padhang lakone. Kakang Semar Budrono iya, Kakang. Semare koten prayatno smoreres. Sanging risang mawe kandrum sabaran katulu wukir moyak mahayik saking jas baliwur. Wah, iki lelakon ngebiye Werkudara sing prayitno ngati-ati ora sampun kakang genahake kelawan sira Yayi Dimas Yudipati nanging menakno permono jati yo kaya dawing kakang Semar kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ingkang mimba nata Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ingkang mimba nata Ndarawati. Ngerti ya? Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja lakon dosa aku ingkang bakal ngruwat kanan kananmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Obak-obak katon terpan negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sandada kakean gunung tanpa gunung. Kancing langit kelap-kelap aton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat paisan ing Ubatara wayah Werkudara sing rawa birawa wae
ora ku ageng nandingi Nata Ndarawati ingkang bari marang panguasaning Nata Kresna. Ya. Apa ndak kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamku jawab mung Nata Ndarawati. Ayo kowe apa aku sing tekaning mati Kresna? Saking godha sang Kurukula yen amuk dosa sang Sri, ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu jadi mati. Ayo kowe tandangana kridaning Nata Ndarawati, aja umuk, aja kemalungkung. Aku ora iso nyenake kelawan kowe. Trima kukut jagatku. Ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane ati kowe mati dening aku kowe keparat. Maksudnya piye maksudnya? Kene le nontone wis mempeng kok mati dene aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning istuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didoya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya mbudi daya. Oh nggih. Tempun di. Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dhiaken. Iya, Petro. Lungok kayang nek kowe. Wong disesekke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe kowe. Sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampeyan takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dateng sinten. Kowe sapa panemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebarateneng mundi dawaipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan malaya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen mancen kowe brahmana mesthine kowe nglakoni ta apa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning urip ana ing alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana menapa ingkang gedah kula tindakaken. Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan wungsuhku mengsah panjenengan sinten wujute kaya aku memba rupa kaya Nata Ndarawati nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka jamus miyang jimat lima sada mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi? Ingkang nami tapa ngrame mriku mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkaten inggih ngestaken dawuh. Thank you.
tuwa sapa? Begawan Dewaning Rat Sinuwun Darawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Limasada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku klakon mati dening aku tinjung akhirat. Keket nggih nyo alok Bitutama Bendawalawati. Neng kene Tandrawati. Miwah sang papa begawan Dewaning Rat kemaringing jawata kaya stelasturi sing kekaliro. Ical wujuding Tandrawati wente sang Pandya Bathari Durga. Miwah sang begawan Dewaning Rat nenggih bali jatining wujud ora gil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Sedewa inggih Kakang Prabu. Dadi pendhita bingung raos ing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Tandrawati iki mau Sang Pikulan Pandya Bathari Durga pusaka Jamus Klimasada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Ini bar loro kok ngubah tabit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Klimasada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono apa ora? Betul. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah. Lah aku kok padhake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka. Jamus Klimasada tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Nekat sanget. Lah wis ben nek ku kandhae. Ayo guys. Inggih Kakang inggih. Kula caosaken. Lah guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen nendi? Nendi? Eh! Ngawur wae kok. Waton dibiak. Wis ben kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta kuwi ora ming daraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tautate disebut karo Manikmaya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok ming darandaraku Pandhawa, sing tok gayuh kok ming darandaraku Pandhawa, apa ora ning wong liya? Inggih Kakang. Inggih piye? Inggih kula nyuwun mangapunten Kakang. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing picak dituntun. Sing lempoh digendong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ana ing gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar kula nyuwun pamit. Thank you.
pusaka pun kondur. Iya, Kakang. Ndara Sediwa nggih pun ketingal kempal kalih pepunden Pandhawa, tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki. Kula beto. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja. Ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku boten butuh dibyuki brana picis. Nenek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten sagedipun pisaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos secungkran manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyane pun ndara.